Aku kan mau ngerti baik kok ngelak kan. Apa? Ngomongi ngelak aku. Harus. Oh, dulu tolong. Ayo, kowe mau apa? Kenapa kok jual mahal? Balan aku lho, Dik. Oh. Gawa bocah. Ora minat jane nek ora gawa ora apa-apa. Nggih. Tilap lo sik bocah. Tunggu goreng nang Cinta. Bocah kok ayu. Iki bocah iki gedean mak. Apa iki? Baru dong, baru. Kowe umpama duduk kok ngene. Bacok ya mak sondi. Lah kok jago tembake mbok demok. Kowe ora. Dicontoh ngasih. Lah kudune piye wong jenenge wong les? Bentuk. Kadang di endang. Jagune kon halus to. Iki terpal. Peloset Sing kene megah. Ya wis jajal. Lho, Kowe ya duwe mestine. duwe. Oke. Aku gak karo kowe yo. Ya. Kon iki cara dajan ngono kuwi gedel. Lah ya bocah iki isinan. Ya, nek nggonmu jajal yo.
Hei, Dek, awak dhewe iki romantis lho. Aja karo iki wedo ora ngomong. Wah, joget tak belajar. Wes ning kalangan. Iki dhek sedelo ra gandenge karo aku. Ngomong. Hei, ngomong. Ngomong. Jenenge omong ning kalangan disawang wong akeh ku ya grogi mah. Lah kok tak mendua nyapa? Ngomong. Dek, kowe pilih aku bedheke. Oke. Jane Dek, kowe iki pomo pilih iki aku suweneng lho. Cocok ya. Ojo isin kaya ngene videone wis jadi cakak. Piye? Oke, ditontoni saka kene, Dek. Contoh. Iki wong wedok sing manis ki kene disilang. Ketok kene lho. Ingetono. Oke, sisine disilang. Tangane angkat sisih, lambene cara sisih. Oke, lipate. Sitok nang sitok iku. Kero. Ojo mlaku. Kene lho. Ya. Mlaku ge tak ganti. Yang mlaku lagi udah disilang ini apa? Yo. Aku ora budek aja bedengok. Piye to, Dik? Lah kowe iki nyapa to kok gatene jajan ning kono gone. Iki milih kendong kok jajan jane. Jajan itu. Wes joga sak karepmu. Aku marah kowe iki masuk slimpet.
birunya cinta. Lah aku kan iki heh. Birunya cinta siji ya siji. Hah? Loro. Yo gentenan emas rada rene. Ya ta.